Ayo satu gimana? Walah aku yo rawani ya. Rawani hubung-hubung kan saya tahu. Piye? Ngene tok sak. Jajal sak lho. Alah Pak ora dhisik iki lho, Kon. Radio balik. Kuline kok ngono. Gendro. Gendro rasane. Arep ora bedho tak delok. Tak delok. Kok delok? Bayangno terang delok. Jenenge delok. Tak demek. Mo. Anget berarti yo. Iki lho aku panek aduh anyep lho tanganku. Tenang. Iki jalan mek. Coba ada cacing ngono kaya. Ya. Iki lho sing adem tanganku. Aku sing rotan Pak ngene kok Jeporo langsung kayak rene. Ora ketang nubruk engkel. Sini wis dok kene. Sejene gak mau teralis ya, Mas. Sing iku nubruk gandengane. Wah, lu Mbak Suru gak kuat bayari. Totalan lah. Ditoleh motor iku bayari. Sejene kok ya engkel. Wis musuh-musuh. Mbak bersih betul Ora, hanya ora ngono lho. Apane sing hanya banyu banyu. Sore sik nang iki sawah. Bisa nang iki sawah. Gak musuh. Bisa nang sawah. Bisa nang iki kon. Busuk. Ora mbok resiki kok bersine kok. Resik kamu resiki kok. Aduh. Aku. Njaba sapa? Jare kon ngresiki. Kan resiki mbok jarane njaba. Ya, secara bocah sing nyetir gendang. Yang atas ini. Penatum. Sore. Iki wis sore. Ya panas. Jam 12. Iya, Bang. Tak iku tak delok jam piro kok diem nek tak.